Wis pedang pas buka kono. Wis mangan. Pak mangan, pangananku sak tekruk iki, Pak. Anak kula nang senengane terancam guys iki. Wis. Le ndak mangan le kok guri le. Ki. Ndak mangan. Kira arung roh rasane terancam Terancam. Kene tak dulang. Iya, kok jare kon mangan. Kowe tak bocah kowe aku digang mbokmu. Aku ora seneng ngono iki. Sop. Sapa nek? Nek. Nek. Jos. Lah aku terancam lho. Kesukaanku, guys. Ger. Sok iki. Bismillah. Lah aku iki di Masjid bisa besar karena masakan ini. Gitu, terancam iki. Bismillah. Nih, bismillah. Terus mangkane. Aku suka. Apa suka? Kamu juga mau makan? Apa juga itu? Mbak berambangnya lali. Berambang, Mbak. Apa nih? Ya Allah, enak ya. Sudah teman ini. Dia tahu mana gitu. Kayak gini pasti. Kayo. Anturan. Hujan deh. Kenapa doang? Aku telepon cah. Telepon ini aku. Bang Soter ini mau gara kemarin. Apa ini? Turu Aku main mana? Ya Allah, lu aja. Ini. Ini rambut. Berambang ya. Lali. Enak ya. Urip teh ya. Urip nih. Kerja. Terancam sekolah aku, guys. Enak gua. Ambek daging enak iki. Ora sate kok regane piro? Lha ben pernah gue konten iki 10.000. Dan modal 10.000. Bisa makan. Betul kan? Iya. Iya. Yes. Kayak gitu. Semangat. Iya no. Kok gak tau nek kok nek kok cah kuwi. Biasa mau kowe wong priye to? Wes kok. Aku sop malah gak seneng. Aku ora tau nek kok nek kok. Kan Biyen salaman. Iya nek kowe. Apa menene Mas? Terancam tuh. Sop gua. Mbak lawae Mbak Mur minta tolong kok. Kok ndang mangan? Wes. Apa mama? Sambil wis nah. Kok ndang mangan? Apa yang bawa? Ya pilih terancammu. Enggak mau. Mungkin tahu gawe iki apa? Buku biasanya enggak. Kosong. Kosong. Sekarang begini. Oh alah. Tahu lho, doyan ini gak sing suwene ngono. Oh, gini. Mana aku ya? Terancam karo peri kacang. Kok ki ora tahu. Buane masakan iki enggak tahu. Ini pernah enggak masalah? Pentol. Pentol neh. Dia mau rasa sarapan deh. Apa rawon? Rawon. Ya dhewe. Lho jek iku iki. Susuk kita rawon kok itu ngaluan. Anu dagingnya mindang ana lu seletok, tetep leju. Dadi ana pentol kabeh. Ya aku pengen dapur iki Mang. Yo pentol. Pentol mirisi. Maksudnya sithik ae lah. Tak mau nang mana? Masuk gak? Makasih. Ini aku macam daging. Iki mau rawon. Ya Allah. Yo, lah aku lak yo minder. Ora apa-apa. Aku melipir. Untuk paling mabeng. Aku nek bar daging bisa nunggu ya wis kok.
malah ngendi ora masak aku ya. Ini anak acara-acara tok ini daging ya. Pak Endi pengen apa asem-asem deh. Bengi kok aku masake jam aku mulai kerja kuwi masak Kawan wae. masak. Mak kuwi Kapan bengi ra ana cara man. Lah nek ra aku makem. Bengi masak sama masak. Bengi masak asam-asam sama masak rawan. Macam-macam ki rong. Pindah yo doyan iki biasane ora doyan. Sop. Lah banyak le. Gelambang we enak banget. Des. Yo. Gede. Sop ya Pak. Jas. Bisa san guys. Pedes deh. Enak kuat pedes. Gelambang aja kok. Nggak makan dimasak-masak yurannya untuk kelemahan. Enggak konten. Lah kon piye? Enggak konten. Oh, ya. Ya Allah. Harus cendek. Gelambang aja tuh. Bon, Mak. Apa itu? Bawa kering banget. Gelambang. Baik, Pak Anu. Oh, sop. Ya, nanti tuh mau minum, ngambil minum. Terus makan Mak. Kok doyan? Pas aku gak doyan ya. Iya, Mak. Lagi iya yo iki mau. Aing deh, Mak. Ayo ora diundang ngono maksudnya. Iya. Mangane pilih-pilih. Enggak seneng gak mangan. Kok iki tuh bayi mula pentol. Mulane dino ngene. Oh, sira pentol rambutnya ra tukul lho. Di siapa? Tidur. Dinur. Akhirnya si Rai ya, lulus-lulus ini. Oh, rambutnya ora gelem tukul kakek pentol. Pentol nek cilikane mula ngantek tuwek. Ora ngarah ora. Ya Allah seger. Seger lek aku ape bonak. Weh. Ampe manut dapur aku. Gua kontene dhewe. Lah iya iki wis 7 menit tok mbok ngomong. Ini konten mangan. Iya. Senen iki gak oleh. Mangan yo mangan. Masak yo masak. Gak oleh kuwi pokok nyampur-nyampuri gak oleh. Arifin iki pokoke ngono kuwi. Ayo Mbak, mampir sama dhisik. Ya. Diamput terus mangan, guys. Aku pengen mangan Mbak, tapi dijablok anakku. Pedes ki mantap, Mak. Rasa pedes. Wis gampang. Entek kowe gawe nek nak coba. Wis ekok yo entek. Arep buyak ra ngurusi. Pejanmu Arifin. Iki Kan anu. indah ya tuh ya. Tapi mereka jarang nganu zaman ngaten iku ya, Mak. Kok kau? Ya ora tau, yo bangga godah. Pakai. Tak tahu masak neko-neko. Dan bener. Masak ya kan? Mana mana nih? Masak itu ya. Tapi menu terancam pun jaga. Kangenan ya wis. Anyep. Kangenan, tapi ya tetep
enak. Mambuk digoreng. Gak cepet mambuk. Yang pertama itu kelopo. Nek pengen keloponya gak mambuk. Sudah. Juga ngono caranya. Tapi gue rasanya berbeda. Pokoknya enak jajanan sama itu kerjaan. Salad orang desa. Alah mae. Alah. Sok. Ina ada mulai kok arep ya. Ya. Aku pangan itu sewenang aku boleh enggak? Kayak nemu emas. Masa nek dipangan ta rasane. Mas masak angelan. Ini kok ya pintar Mbak Wanti. Apa? Jagung nih bang. Nek Mbak Wan kon ora. Jagung mae ngono ki malah kadang Iris nganggur. Ini ku sik tak nyet-nyet wong kadang mae sing tepung dadi iki terus disir-sir. Wong senengan dhewe-dhewe. Heeh. Mahal itu yang Jagungnya kan terhipnotis pakanane bojone ambek Yupah. Oh, jagung manis ya. Tapi sak seneng dek nih. Senengane iki. malah enak sing rada odus-odus iki. Lah kok kena masak-masakan dhewe? Kok pangan dhewe? Apa? Kowe Kamu masak nang apa? Lah jenengan jajan nek masak tahan tok ora apa iki mana apa? Bubur nek, bubur ae. Masak nang apa kok? Yo payo. alasan cik masak pangananku. Kok lah jangan sopir. Piye tak balekno iki? Kok tuh ya? Ngerti. Mbah. Mbak terang-terang enggak mau. Wah. Jangan sop enek. Ana deh. Dikentol. Megakno. Nang gage jangan sampai nek kowe nang omah ndek ngopo asem-asem rawon wis daging ae. Mulane krungu jangan sop langsung nang mangan. Tapi biasanya mahal ya. Kok mangan. Bocok warak deh. Ngono Mbak Yo. Iki ndek muru mangan nakmu. Simpet. Ngomong. Ya nek ibarat asem-asem terus rawon. Kok daging-daging nang Mak Yo. Aku tekok Mbak Mur kuwi. Enggak grebar besaran ini tak wis ya Mbak ya. Ora masak ya. Iwak ini tak masak ora. Iki pokoke mak ndekane yo. Maksudnya masak pribadi ngene iki lho, gak suka masak dienggo wong akeh lho yo. Jabane masak kaya asem-asem dienggo besaran kae karo nanti nggih bakso nek arisan kuwi. Nek masak dhewe pribadi gong tahun. Dadi daging ki nek wong teko dikekno. Iki wis entek, Mbak. Arek mbok piro? Ket mulai kae wong Jawa kae. Alhamdulillah. Terusan Hancal. Bu Sumarno. Bu Sumane nek 3 kilo tak kene. Piye? Dadi ngono. Dadi bagiane mak iki uga terus dienggo dhewe uga Gusti. Kekno. Tunggu nek wong nang ngono ki yo gagenan Mbak lek. Nggih, ndang kadang mak apa sing nang jero kulkas iki dikekno. Bare wae sapa Manwara kan ijek kae Mbak. Bar rodok besaran lae. Mother, Boleh na winuk na. Mas Arif. apa sih? Kok ada ini? Kita. Mbok iki sore Mbak. Wah. Jadi enak. Garingen. Ngono ki kayak daging yo tak gawakno. Ya sak kresek nek 5 kilo. Nggih, mak. Kula ya ding mak. Ya. Dengan betane daging. Karena yo mak iki kadang worene dadakan terus sampai kaya apa ngono. Kan yo apa-apa. Enek nang kulkas ki kuwi. Dan nek
mau nih ngomong-ngomong ngono cah. Gini yo ngono kuwi. Aduh, Kok kudune iki gondong kenapa cek ngene terus? Nen, Hah? kenapa sekarang ngene terus? Itu karena tidang. Tidak eco. Lepas man? Mas Arifin, Mas Zaki udah mangan. Tumben kok belum mangan? Dan kok biasanya ditawan-tawan iki paling ki mung mangan, Mbak. Berarti biasanya kayak wis bar mangan. Lagi jaluk sama Mbak Eda kan mau. Ki 500 tok kurang jeren. Jadi 300 nih kok mau. Kurang. Ya yo ngono tadi ya. Pone Mas Arifin. Terima kasih Dale saya. wae tenan. Aku lagi bela dengan mendoan. Ini lho. Ini lho. Tuh. Oh iya. Awak Oh ya ngono no, aku malah pentil buat kata di YouTube lu saya enek. kok ndek kae kok. Saya wis insaf kok. Ya. Hidup yo kabeh kudu menu saya harus Tiga iklan Mbak Cis. Ini siapa? Aku yang anak ada model piye. Tapi nggih ae ngono gitu. Masa iya? Maksudnya iki wis Aku yang rajin ada model piye. Tiga iya kok nyoba. Kuwi ta, kuwi ta. Ambek kelambi saya. Apik tinggal nang. Delok iki tak didene. Aku dikeki yo gelem iki gone mamae lah aku lho tak pae. Tinggal nama. Kok lah. Iki kathok iki Gua aku takut duwe sih. kathok Ya kathok apik. Allah, nek nyonggo ajang iki gak ngising sik. Apik kok, guys. Nek Lina yo sedeng nek dhek saiki pokoke sak keleak. Wah, Buadok Jaki yo ngemol. Lho guys. Dikeki lah. Aku yo dikeki yo nggone mamae anu. Ndak sing anu niku ndak ketika kostum niku ndak. Anu, Wis Pak leren dhisik Mbak. Kok bingung lepe mergawe. Sik. Dia pizeh mak. Wong kesik blakrak. Wis to Mbak kok aja digawe suwat. Wis blangkrah yo wis. Kemarin kami sih blangkrah. enak. Kau Enak. enak. Kok gunggung mak itu. Enggak, padahal nek digunggung pengen dek Wis lali. Dadi iki kudune iki setiap saat, setiap Bener, waktu. Tay. Kak umur Warak tenan ada mak gelap. Ya Allah, Mbak. Urip nang ya Allah. Mangan ya, Pak. Kok Alhamdulillah. ndak nak gablok kae. Iku tak bu. Terus kok Bali ngono piye Mbak? Wala aku paling aku katok tak ambek dolanan gitu Mbak nang Bali ngono. Kayak kuwi. Pak nang Bali ki rak wong sak dobeanan ambek katokan tok Pak. Ya yo, aku tak nang ngono piye Pak nang pantai terus ngono tok ngono piye Pak. Tek mayu. Melayu ora melayu marane. Pas aku mayu marane iki mau. Umur mbek aku ngono lho Pak karepku. Kene susu tok ngene sing penting tok ngene disambut ngene karo sing katoke kuwi lho Mbak sing nyepit tengah kuwi lho. Pas teko siwuke kuwi ngono. Jenengan turune ajeng umroh. Kan mbek aku Turune jenengan ajeng umroh. ora urung le. Ora urung. Oh, Le. berarti sebelumnya. Ya iya. Anggap iki apa tak jak nang Bali ngono kuwi. Engko aku tak nenggone Francisca. Oh, sing Iya. dihampiri Mbak Manur ini kok. Iya, engko nenggone Francisca kok Ah. tak kowe mbek aku. Hmm. Sote ngono. Ngono. Walah ndane 500 mak sing delok kok.
Kok tuku katok sing kepit tengah ngene. Kayak nganu ya, Lina Mukherjee. Lah ya sing iki suwe segitiga kuwi. Iya, mak itu tinggal nutupi gembike ta gitu. Mbak aku terus nempate kacamata nang ngene terus kene ngene pose ngene. Ngono lho mak nek jenengan seneng Bali ya. Aku ndelok nang konten-kontene wong. Jenengan kan wis pun ganti baju. Ora saya dadan nang Bali wis nang ngarep omah kono lho. Kok tak dandani. Jen pose Yo, ngene. ora kok. Jen pose ngene enek-enekan kuine, enek anune, enek payunge ya ndek-ndek nang pantai ngono. Nek iki urung kelaksanan, kan urung kelaksanan. Ora langsung plek. Terus Viral yo. kok mbake tak gawe nganggo banyu sabun. Nganggo banyu sabun. Mbak aku mbek kowe kok. Pokoke kowe yo nang Bali kowe aku Deni Ngatini. Ya Allah. Wis aku siap nyeragami. Ya. Jenengan nek golek sing langsung. Iki permesa didono tempate yo. Iki aku Mbak Mur. Sapa Deni langsung nang Bali. Nah, ngono, Mak. Nek nang ndi? Nang Bali ki nang ayo aku. Wah, Nang awang-awang Kuta. gawe bom Mbak kok. Kuta. Heeh. Iya, guys. Ketoke kuta ngono ketoke guys yo nang. Walah. Sing nang ngono sing panjang-panjang lho. Kok kene yo gawe pose ngene Mbak kok dadi wong papat ini jendret-jendret di syuting ngene. Taul terus tak bokonge yo ngene. Taul. Heeh. Terus pas botoke bene. Iya. Ya Allah, guys. Teko omah. Pintu. Aku tekan omah diumbah sak keluarga. Anak Deni yo ae. Tapi yo ae. Ya wes ayo ora ngono ta kuwi. Tapi yo tak pintu ngono ae. Tuh makku dem kabeh. Lho ngati itu susune sak klompo. Wah, lah jos iku. Lina Mukherjee. Lina Mukherjee nek nganggo rambut ku sok munjuk ngene susukan. Biasane sok munjuk ngene. Tahu ini gua kan saat ini jendul. Oh ini mbak susune mengkok ngono koyo wah lah jeblos kuwi Pak. Aku sembayang sing delok ku selama juta iki. Engko sing delok ku tak 20 juta parah nang kowe papat. Duit sing kuwi kan ketok dhewe Mbak, nek sing didelok jutaan kan duwike ketok. Oh, no. Iya lah. Nek duit ngene-ngene iki sithik-sithik kudu diklumpukno. Nek kuwi yo jutaan kan FYP ya, maksudnya apa FJP ki lek jek 5 juta Mbak didelok wong 5 juta. Lah kuwi didelok 20 juta wis piro? 20 juta. Lho. Ajare jeruk 5 juta, 5 juta. Jeruk 1 juta, 5 juta. 5 juta nek 100 juta jare. 5 juta. Ngawur. Lah jenengan mau ngomongnya Ora lali aku. Didelok 5 juta ki bayarannya nek 1 100 juta. juta. 1 juta. Heeh. 5 juta 1 juta. Lah kok karek ngepengno kuwi wis engko pek-pek wong papat. Cepet kabeh kok wong papat ae. Lah engko tukang syutinge Lipah. Engko Lipah ya tak pacake ngono kok penak men yo tukang syuting. Ayo, Mbak. Sedelok nek numpak motor mabur gak suwe kok mau syuting tok yo. Jenengan nganu kontak-kontak Mbak Leni, Mbak Deni mek ngatini sik. Wis aku pulau-pulau kuwi anggere gelem yo. Wis aku ape numpak Citylink kuwi Jakarta langsung Bali. Kene langsung Bali iso kok. Iso kok. Jakarta langsung Bali yo. Kene mungkin kene Jakarta sik kok Jakarta Bali ngono Lah paling. yo, ayo Pak. Wis Paling ngono. paling piro? Tapi nek Bali ki kok Surabaya kene wis sama. Ya lu Kene Surabaya Bali ngono paling. Dudu ngger iki ape anu kontrak kerja pakai baju pantai ala Eropa. Yo, engko terus bareng terus posen nang nganggo kuwi sing seluncur kuwi ngene. Terus kacamata nang ngene karo nekakang ngene. Ya Wah, Allah.
Ya Allah, Mak. Ya Allah wong Bali-Bali iki ora disin. Nggih. Ya Allah. Wong Wong iki Indonesia ya nek ora trimo nganu, mangan ki ora trimo nang pantetoke. Wong nang turut dalan mungki yo ngaku lagi ngono kuwi kok. Wong anu luar-luar mungkin. nek wong ora wong luar Indonesia ya nek wong Iya, udon. tapi sing akeh wong luar, Mak. Nek nang Bali ki akeh wong luare. Astagfirullah. Sebut nih, sebut. Bojoku tahunan mak nang Bali. Yo ora wong-wong ngono kuwi. Melenduk-melenduk. Wis ya wis ora wong-wong nganggo klambi-klambi Ngono ngono ki kuwi. ambune piye wong luar nih. Ya mbah nek ambune ndak ndunung emang wong jenenge wong padha delok nang Ambune ki pantai. lebus sih, Mbak. Pas Masa? ini ambune. Wong Arab mah ambune lebus. Kanane wak wedhus sampe lebus. Wedok ambune anu wangur. Hmm. Nek wong Jawa kecut. Nek wong Jawa bagine ndekne gadek. Waduh ae. Heeh. Golek nang kan kula seneng bali-bali nyer jajal aku tak gawe konten rono umur ngatini aku Deni. Nek nang kono ki enek nganggo kostum ngono ki gak ngarah anu mak gak ngarah dadi pusat perhatian. Masalahnya kan wis rata biasa. Jajal ayo jajal kok kowe aku ki ngene lho mak maksudnya sing ora melongo. Ayo lho wong kono lho mak wong luar wong tuwek-tuwek ya ngono kuwi. lek wong tuwek lagi wong Indonesia kok nganggo klambi udo. Paling kono ya melongo ngene wong luare. Wong luare. Iya. Kan eksotis ngono ya. Walah. Nek wong luar ndelok wong luar gak apa-apa, Mbak. Heeh. Malah kowe sing dadi pusat perhatian malah kowe. Kowe kan wong londo-londo kuwi. Kowe terus kowe aku udo. Walah, kowe paling disorot kowe akeh dipoto. Ora ngarah ora. Ketok cangkemmu kuwi. Terkenal ya terusan. Heh, halah. Wong kono udone udo wong londo, lha iki udone wong Jawa kok. Megane nang ono wong luar mungkin karo nganu mak. Jajal gitu. Kowe kan nggok Bali, piye jajal? Kowe ngejak aku kok ora? Bali Wong luar kan ben ireng emang mungkin kadang anu apa jenenge mungkin berjemur. kok tanduk ki lho. Mur aku Deni ki lho jajal wis kok aku tak numpak motor mabur lah gak apa-apa. Wis engko YouTube iki engko angger meledak wis kena guijol ngono. Iya lah yo. Wis ndelok jutaan jelas. Langsung trending 1. Aku apa yang golek trending. Dan wis pintu. Walah mbak ngono kok desaku ora. Cok aja bareng. Walah. Engko sing ora ndura. Oh, pokal kasih bagus ngono. Pokal kasih. Ya Allah, Mbak. Aku tiap hari menghadapi Aku bayangno. ya Allah. Aku ki peneng Bali nang. Nganggo katok sing nyepit tengah kae karo tutupe siwuk sing sakmene cit. Pitok karo behane sing trimo dikantil. Kapan karo Lina Mekal? Enggak kandani kok. Lah ya ngono kuwi. Mur aku Deni ngatini. Ngene Mbak Jajal. Aku bendina menghadapi Mbak yo. Engko nek gak muring-muring, engko nek lekas apik terus ngajak bento ngene Mbak ya jaga kopior aku. Wis anak pamane nek nggone bekakase Lipa paling mau ngancut. Pentile rek. Bletrek. Lah sing kena menyor. Ayo. Dadi pusat aku nah. Terus gini penak. Ya Oh, badrun wis nggih golekno tempat nggih aku tak ambek Mbak Mur meluncur nang Bali nggih. Ora apa-apa ngalang-alang kok numpak ke Solo ngono lho. Pulau-pulau. Surabaya mah. Surabaya. Jajal kok dudono aku tak telepon Francisca engko. Kak, aku jembut nduk. Nggih. Ana kok endi kok? Engko aku tekan ndak teman wara, mesti jembut karo Francisca. Ora le. Lah, rae yo Francisca tok iki. Nembali lah ora kenal lu mau kenal nang kono nantok. Sampai dijak rono terus syuting ngono, ditunggu yo ger yo. Lah kok nek terkabul piye mbakku yo. Aku biasanya omongan terkabul mbakku yo wedi. Wedi apa ya? Terkabul.
Lho kan sedih lu, Mbak. Iku ki kok numpak motor mabur gak suwe. Asam. Nggih, Mak. Kene bali ki mau terima piro setengah jam bare enek. Enten enek setengah jam. Bali ya seperempat jam paling. Enten mak gasak. Walah sing cerit. Wis. Mau meluncure sithik tok. Setengah jam mak suwi, setengah jam rak kene Kalimantan. Wis setengah jam wis tok kono. Setengah jam, seperempat jam. Ya. Engko aku tak ngandani Tini, Cak. Engko Tini telepon aja. Belum paling. Iki sing paling bainol iki. Nek susuku kewer-kewer. Susuku jelas kewer-kewer. Iki tak kei rapi yae, tak suampir pluk. Kakak sawo yo iki sampe ro. Susuku ki jelas kewer-kewer. Ngangge kuwi lho, Mak. Ngangge BH sing langsung enek montoke kuwi. Dadi iso munggah. Nek mateni tok wal. Semono karo buah mendung. Karo kowe kok yo ndlontek. Kene blebak karo. Walah. Mas guys, iki menghayal kok. Sapa ngerti yo tenan yo ora apa-apa. Ben anu ben trending